Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan pengajian kita wasaya ad-dars samin di dars pelajaran yang ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-dars saminu utawi pelajaran kang kaping 8 fi adabir riyadati wal masyi fituruqati iku ing dalam adab riyadhah yaitu olahraga wal masyi lan lumaku fituruqati ing dalam sakehe jalan. Jadi bab yang ke-8 ini menerangkan tentang adab latihan riyadhah olahraga ya, wal masyi dan berjalan di jalan umum maksudnya. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun, innaka fi badi awqati faragika la tastagni anir riyadati albadaniyati. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun, innaka fi badi awqati faragika setuhune andika iku ing dalam sebagian sakehe waktu-waktune kosonge andika, la tastagni iku orang nyukupi kabarnya di innaka fi ba'di iku in dalam sake sebagian waktune paragate andika la tastagni ora nyukupi sopo andika ani riyadoti saking riyadhah olahraga al badaniyati kang bangsa badan hatta yatajaddada sehinggane yatajaddada nerima baru nasatuka opo semangat andika limuzawalati durusika karena terus penerusnya belajar andika. Faida kharata mangkatat kalane keluar sopo andika liriyadoti kedue olahraga faksidi al amakina mangka nejala sopo andika ing sakehe tempat kang baru al hawa kang berudara segar anid tawahi dari waktu-waktu pagi. Jadi kalau misalnya santri mau olahraga ya habis ngaji dia atau mahasiswa atau siapa saja yang mau olahraga maka faksidil amakina al jaidah al hawa minad doah. Jadi tujulah tempat-tempat yang bagus udaranya itu ada di waktu pagi, waktu siangnya di antara jam 6, jam 5, jam setengah 6 atau jam 6 lah, itu paling bagus udaranya. Walaika lan ing atase andika asakinata ing anteng wal waqara lan mantep tegese anteng. Wala tusri fi masyiatika wala tumazi ahadan fi tariqika wala tadhak illa biqadri tabassumi. Mangka aja cepat-cepat andika fi masyiatika ing dalam lumakune andika. Jadi jalannya santai aja, jangan cepat-cepat. Kalau misalnya berolahraga kita melewati jalan jangan cepat-cepat jalannya. Wala tumazih ahadan lan aja bercanda sapa andika ing wong suwiji fitori kika ing dalam jalannya andika wala terhak lan aja gemuyu andika illa biqadri tabasumi angin kelawan ukuran senyum saja. Jadi jangan terlalu tertawa-tawa kecuali ya sekedar hanya senyum saja. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun, ida kharata liriyadoti tatkalane metu sapa andika liriyadoti gunah atau kedua olahraga auli ghairiha atau kedua siliane riyadhah ma ikhwanika sertane sakehe dulure andika fa iyyakum mangka wedila sapa andika anta ataridu inyenta maling mengok sapa kalian ahadan ingung suwiji minal maroti saking wong kang lewat fituruqati ing dalam sakehe dalan. Jadi jangan sampai ketika kita berjalan sama teman kita di jalan kita jangan main-main, takutnya ketabrak ngeri. Wa iyyakum lan wedila sapa kalian antas tafu inyenta berbaris sapa kalian fi tariqil amati ing dalam jalan umum. Fa in kana tariqu mangka lamun tahana at-tariqu apa dalan wasian iku luas famsu masna mangka lumakulas sapa kalian ing dua-dua wa ila lamun ta ora lumaku dua-dua famsu furada wahidan fawahidan mangka lumakulas sira kabeh ing dewean ing sendirian wahidan hale sendiri tegese sendiri. Jadi ketika jalannya luas maka usahakan jalannya berdua.
Kalau misalnya nggak mau berdua-dua, maka jalannya sendiri-sendiri. Jangan sampai jalan di jalan di jalannya gitu kan. Kadang-kadang kan kita kan melewati jalan di pinggir, kadang-kadang kita ke kanan, ke tengah. Nah, itu jangan. Kalau bisa ya bikin formasi dua, kalau nggak bisa dua ya satu, satu gitu. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun inna turuqa al umumiyata laysat mamlukatan li ahadin satuhune sakehe dalan kang umum kang bangsa umum laysat iku ora ana apa jalan umum mamlukatan iku kang den miliki li ahadin kedua wong sewiji. Nah, jalan umum itu bukan jalan individu, bukan jalan manusia, bukan jalan perorangan, tapi milik keseluruhan, milik seluruh orang yang berjalan. Jadi ketika kita di jalan mengadakan walimatul ares, pernikahan atau khitanan, undang ceramah di jalan, itu nggak baik, nggak boleh. Karena apa? Karena laisat mamlukatan li ahadin. Karena jalan ya jalan bukan milik perorangan, tapi milik semuanya. Ya kan ketika jalan ditutup, kita bikin kondangan di situ, bikin acara pernikahan atau acara sunatan, jalan ketutup, otomatis orang nggak bisa lewat. Itu bisa indikasi ya larangan, bisa statusnya haram nantinya. Wa inna malikul limarin alhaqul mururi fiha fala tajdahdimu fala tajdadihimu fi turuqati lan angin pasine iku kedue saban-saban barang lan angin pasine iku kedue saban-saban wong kang lewat alhaqu utawi hak ya utawi hak al mururu sake wong kang lewat fiha ing dalam jalan fala tazdahimu mangka aja berdesak-desakan sapa kalian fituraqati ing dalam sake dalan fa inna dzalika yujri bi talabatil ilmi asyarif wa yadhabu bi tiraminasi lahum mangka setuhune mengkonon jalan tajdahimu fituruqah itu yujri iku ngalaaken apa zalik ditalabatil ilmi asyarif dengan kelawan para pencari ilmu kang mulia wa yadhabu lan menghilangkan apa dalik bihtiramin nasi kelawan penghormatan manusia lahum kedua kabihan nas. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun idza ra'aita fi tariqika tatkala ning ali sapa andika fi tariqika ing dalam jalane andika gau-goa ing wong kang ina atau gau-goa ini ing wong kang lagi demonstrasi afiatan atau golongan ya dribu kang ngegebuk ba'duha apa sebagiane golongan ba'don ing sebagian kalian iya kamangka wadila sapa andika antu arlija ing nyentah ikut campur sapa andika ing atase kabehan atau taktariba minhum atau maraki sapa andika minhum saking kabehan farubama kana dzalika sababan li ihanatika awittihamika bisyai'in anta minhu bariun. Maka terkadang ana dzalika apa mengkonon mendekati golongan demonstrasi itu menjadikan sebab kedua hinane andika atau jeleknya andika dengan sewiji-wiji utawi andika menusaking bariun iku lebar. Jadi kalau misalnya ada yang demonstrasi ya santri udah ngaji baik, jangan ikut-ikutan. Takutnya ya badu haba don, takutnya nanti rusuh kau ikut-ikutan kegebuk nanti. Karena kamu ikut-ikutan gabung sama golongan yang sedang demonstrasi. Auto arija alaihim auto kriba, kamu malah ngedekati. Ya kan terkadang engkau demonstrasi gitu kan, engkau ngakunya bela agama gitu kan, atas nama politik itu menjadikan sebab karena hinanya kamu atau jeleknya kamu dengan sesuatu tersebut. Maka dari itu kamu harus biarin aja gitu, udah jangan ikut-ikutan, bariun lebar aja bebas gitu. Jadi kamu jangan ikut-ikutan seperti itu. Kalau santri udah belajar fokus kuliah nyusun skripsi tesis. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun idza ta'adda alaika ahadun fi tariqika min amatin nasi fala tuqabil al udwana bimislihi. Idza ta'adda tatkala ngitung-ngitung alaika ing atase andika ahadun
bilang ing atase andika ahadun sapa wong siwiji fitarikika ing dalam jalane andika min amatin nasi saking umumnya manusia fala tuqabili al udwana maka aja menghadapkan andika ing sake permusuhan bimislihi kelawan ahad wa'fu amman maka lan ngamapla sapa andika saking wong kang ngadzalimi ieu si wong ka ing andika yarfa'il lahu mangka ngangkat sapa Allah qadroka ing kadare andika 16 mana nih qadroka ing kadare 19 20 qadroka ing kadare andika wajaja'u sayyi'atin sayyi'atu misluman affa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah mangka wajaja usaiatin lan utai balasan kejelekan iku kejelekan misluha kang utawi sepadane sayi'ah faman afa maka sapa wong kang maaf ya si wong wa aslaha lan gawe maslahat sapa si wong fa ajruhu mangka utawi ganjarane si wong alallahi ing atase Allah bihadzal khuluqi al jamili kelawan ikilah tata kramah kang bagus adabanallahu fi kitabihil al aziz ngedidik na ing kita Allah sinten Allah in dalam kitab Allah al azizi kang maha agung ya bunaya wahai anak lanang cilik isun idza kharata minal masjidi aminal maskani li syara'i syai'in tahtaju ilaihi minat ta'amin aw syarabin aw qiswatin wa nahwi dzalika fala tata'arad li munazaati sufa'i wa la tata'arad nafsaka li simai alfadhihim albadiati tatkalane metu sapa andika dari masjid atau saking tempat rumah li syara'i syai'in gunah tuku sajiwiji-wiji tahtaju kang butuh sapa andika ilahi maring syai' minat ta'ami saking makanan aw syarabin atau aqua aw kiswatin atau pakaian wa nahwi dzalika lan atau seumpama mengkono-mengkono ta'am syarab kiswah fala tata'arad mangka aja bertolak belakang sapa andika limunazaati sufahai kedue nyopote wong kang bodoh wala tata'arad lan aja berpaling sapa andika nafsaka kedua dirine andika lisimai alfadhihim kedua ngrungu sake lafade kabihan albadi ati kang ale wa betai lan ngadoila sapa andika anhula il qaumi saking mereka ikilah kaum juhdaka ing sekeras mungkin andika wa iya kalan wedala sapa andika wal muhakamata semertane sakehe hukam mahakam memahakah apa ya memahaka ini memahaka terang para padu wal mumakhakatalan para padu ceritanya itu ma'al ba'ah semertane wong kang ngedol fitak diril asmani ing dalam harga ing dalam perkiraan harga fa in wafaqaha as-samanu mangka lamun ta nyesuaikan ka ing andika as-samanu opo harga istaraita mangka tuku sapa andika wa ila lamun tah ora sesuai harganya mah fasrib mangka lungalah sapa andika bisalamin dengan salam wa iya kalan jelas sapa andika anta ta'arrada minal ba'a ingin ta bertolak belakang nekani bertolak belakang sapa andika lil ba'ati kedua wong kang dol biqasdil musawati kelawan tujuan sama faqat haletak lunasyra'i duduk beli fa inna dzalika maka setune mengkonon qasdil musawwah yad'uhum ila isma'ika yad'uhum ngajak apa dalik hum ing kabihan ila isma'ika maring perungone andika matakrahu ing barang kang sengit sapa andika min kalimati takri'i saking sake kalimat ngetrok wal idra'i lan mata-matai ya bunaya wahai anak lanang cilik isun idza hadasta tatkalane cerita andika ingsanan ing manusia fala tarfa mangka aja tatkalane ngomong sapa andika ing manusia fala tarfa mangka aja ngangkat sapa andika sautaka ing sorane andika selalu aja ngomong illa biqadri ma tasmi'uhu angin kelawan kadare barang kang rungu sapa andika hu ing barang nah tu kun latifal qauli
kun analah sapa andika iku lembut ucapane, hasanal hadisi tur kang bagus perkataane, wahdaran wudila sapa andika antatakal lama ingin ta berbicara sapa andika bi kalimatin kelawan siji kalimat yang kusuk kang ngurang kang berkurang biha kelawan kalimat kodruka apa ukurane andika ing daman ing sandingi uang tu hadisuhu kang cerita sapa andika hu ing siman laukana min amsalika fis sinni wal manzilati wa idza hadasaka insanun fasini al istima'a lahu fala tuqabbilhu bil ghilzati wa alfadhati wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin wa idza hadasaka lan tatkalane cerita ka ing andika sapa manusia fa ahsinil istima'a lahu mangka fokuslah andika ing mendengar lahu kodue ceritane manusia atau ucapan manusia wala tuqabilhu lan aja menghadap sapa andika hu ing insan bil ghildati kelawan kasar wal fadhati lan keras wa khaliqin nasa lan berakhlak sapa andika bi khuluqin hasanin kelawan akhlak kang bagus. 20 21 mana 20 21 lanjut 21 ada sutasiu utai pelajaran kang kaping 9. Sekarang yang ke-9 fi adabil majalisi wa adabil muhadarah iku ing dalam adab ning majelis lan adab berceramah muhadarah. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun ida marota bi kaumin tatkalane lewat sapa andika bi kaumin ketemu kelawan satu kaum faqroihim assalama maka ngucapakanlah sapa andika hum ing kaben kaum assalama ing salam bilafdil ma'rufi kelawan lafaz yang diketahui alladzi waradat bihi as-sunnatu an-nabawiyatu kang teka bihi kelawan alladzi apa sunnah kang bangsa nabawi. Jadi kalau misalnya kita ketemu teman atau kelompok atau kaum maka kita disunnahkan untuk mengucapkan salam wa huwa qaulu kalan utawi salam iku ucapane andika ing lafaz assalamu alaikum wala tatajawwaj hadhihi tahiyatan aja ngelewati sapa andika ing ikilah penghormatan tadi salam ila ghairiha maling seliyane tahiyah minal muhdasani saking sakehe wong kang cerita-cerita wala tajlis majlisa qaumin illa ba'dal istidani dan aja dadak sapa andika ing majelis kaum kecuali ing dalam sewise jaluk izin faruba makanu yatawafaduna fi amrin la yuhibbuna ayyusharikahum fihi ghairuhum mangka terkadang ana sapa kabeh kaum yatafawaduna iku pada berdiskusi sapa kabeh kaum fi amrin in dalam perkara la yuhibbuna kang ora mencintai sapa kabeh kaum ayusyrikahum ing nyata ngebateri hum ing kabeh kaum fihi in dalam amal ghairum sapa selene kabehan watajannaba atatafalu ya watajannabalan lima adoh ya lan ngadohilah sapa andika atatafula ing mengecilkan anlinasi ing atase manusia juhdaka ing payahe andika ing semangate andika fa inatu fa'iliya karena setuhune mengecilkan sakilun iku abot ala nufusi ing atase jiwa wa ing kana lamun ta'ana apa wa ing kana lamun ta'ana apa amr aklama iku paling weruh aklama ahli asrihi iku paling weruh ahli masane amr. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun ungtur ning alila sapa andika ila nafsika maring dirine andika idza kunta fi baitika tatkalane ana sapa andika fi baitika ing dalam omahe andika masalan iku ing dalam perumpamaane amalu kang amal sapa andika amalan ing satu amal tuhibbu kang mencintai sapa andika an la yatalli alai ahadun ghairuka ingin ta orang ning alaihi ngatasi amal sapa wong suwiji ghairuka kang seliyane andika fafajaaka insanun mangka ngagetaken ka ing andika sapa manusia bidukhuli kelawan manjing alaika ing ngatasi andika alasta tahissu bi sakilaihi anata ora ana sapa andika iku ngerasa sapa andika bisiklihi bisaqalihi kelawan abote amal patataman nalan berdream berangan-angan andika zahaba ing ulange amal pakadalika mangka iku mengkonon
kang den sebut haluka utawi tingkah andika ida asyita tatkalane asyita itu urip ya atau lumaku ya tekes asyita ida asyita tatkalane. Di sini apa coretannya kita lihat. Asyita itu no kife sire ida asyita tatkalane hidup urip sapa andika kauman ing satu kaum biduni istidanin kelawan tanpa daluk izin wala ragbatin minhum lan ora wedi minum saking kabehan fi wujudika indalam wujude andika mau semetane kabehan kaum. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun ida duita tatkalana den panggil sapa sira limujala seti kaumin karena ngebature dodoke kaum wa kungkalan ana sapa andika asgorohum iku paling cilik kabehan kaum sinan ara umure fala tajlis maka aja dodok sapa andika jangan sok gede udah yang kecil mah di belakang hatta ya nalaka al kaum mobil julus sehingga nengiri nilaka kede andika al kaumu sapa kaum bil julus kelawan dodok wa idza jalas talan tatkalane dodok sapa andika fala tujahi maka aja ngedesak andika ahadan ing sewiji min julasa ika saking sakehe batur dodoke andika wala tatarra lan aja ngedesak andika ing wong kang jalisan ing wong kang duduk illa an yacruka maring nyentah meninggalkan sopo si wong majlisahu ing majlis si ahad ya ingnya meninggalkan sopo ahad majlisahu ing majlis si ahad di adlika karena arane andika 21 mana 22 ini 22 asai atakang ale 22 ini 25 22 tatakod dama kan terima dimin sopo andika ila mau diirafin maring tempat kang tinggi idza kana tatkalane ana fil majlisi iku indalam majlis man utai wong huwa kang utai siman ahaku iku lebih berhak min saking andika bil julusi kelawan dodok fihi ing dalam majlis wa idza jalas kalan tatkalane dodok sapa andika fi maudiin ing dalam tempat sumaja kare datang man sapa wong kang huwa utawi siman aula iku luwih utama min saking andika. Apabila engkau duduk di satu tempat kemudian kamu datang maka kamu datang terakhir nih man wajah aman datang seseorang huwa kang ya seseorang tadi Allah lebih utama daripadamu karena dia emang sering di situ atau emang dia datangnya lebih awal darimu. Berjulusi kelawan dodok fihi indal maudi fatruk mangka ninggalkan sapa andika lahu kedue eman dalikal maudi ing mungkana tempat qabla an yumaro in dalam sedurunge yang tada ten perintah tuk maru dan perintah sapa andika bitanahi kelan penghormatan anu saking maudi atau anu saking man yajidi ihtiramu maka bertambah apa penghormatan andika fi ayuni julusaika in dalam sake pandangan batur dodoke andika. Lanjut bismillahirrahmanirrahim idza jalasta tatkalane dodok sapa andika la kaum ing atase kaum fala tadkhul bangka aja manjing sapa andika mau semetane kabehan kaum fi hadisihim in dalam ceritane kabehan jangan langsung nyambung bae hatta yudakhiluka sehingga manjingaken ieu kabehan kaum ka ing andika jangan kepo wala tatakallam bicara sapa andika fil kaum lan iku in dalam kauman utai wong kang huwa utai siman aula iku luwih utama min saking andika bil kalami kelawan ucapan wa idza takallam talan tatkalane berbicara sapa andika fala takul mangka ajang ngucap sapa andika ilhaqon angin ing kebenaran wala tatawassalan ajang jemberaken sapa andika fil maqali ing dalam ucapan banyak omong maksudnya ila kecuali biqadri iqamatil hujjati kelawan kadar melaksanakan hujjah dalil fala tanakis mangkelan aja meneliti lasa aka ing sake batur dedo andeke andika ila bil adabi angin kelawan adab wa tahaffudilan ngerakse min asaratil lisani saking keplesetan lisan wa iya kalan udilah sapa andika walau kota semertane apa gumuyu keras fil majalis in dalam majelis fa inna maka setune kohah min akhlaqi safilati iku saking sake alak orang yang bodoh wa inasilan paling apa ya wong kang paling bodoh ya sam bodoh manusia
wa aqlilang nitik akanlah sapa andika minal mujahi saking bercanda juhdaka ing semampune andika gitu ing sapayane andika fa inna kasratil muzah maka karena setune banyak bercanda tadhabu iku menghilangkan apa banyak bercanda bil ihtirami kelawan kemuliaan warubama gorat suduru ba'dinas yang laika lan terkadang augorat yaitu mengumpulkan suduru ba'dinasi opo sakehe hati-hatine atau ya dada-dadane sebagian manusia laika ing atas andika ya bunaya wahai anak wanang cilik isun la tujallis aja ngebaturi sapa andika minanasi saking manusia ila ahal muru'ah kecuali ahli muru rasa jiwa wa syarafilan kemuliaan wal ifatilan ngeraksa juga sama wal kamalilan kesempurnaan wa iya kamdillah sapa andika mukhalatat semertane bergaul asufahai atau asufaha kang bodoh-bodoh wa mujalasatahum lan majelis kabehan wahdaran lila sapa andika majalis gibati ing majelis gibah wan nami matilan nami majuhdaka ing juhude andika ing susapaya andika wala tujallis ahadan lan aja ngebaturi andika ahadan ing wong suwiji minal fusaki saking orang fasik jangan berteman dengan orang yang fasik wal fujari dan jablay pelacur gigolo Pak iya kalau dila sapa andika wa muasyarati alal khubus bergaul sertanya bergaul dengan ahli orang yang tercela wadasa isilan kotor wa nifakilan kemunafikan fa innal akhlaqa fa in mangka satune sake akhlak asaiata kang ale tasri iku menjalar apa akhlak kang ale fi jelas hai ing dalam sake hebat terdodok kama tasri annal fil hatab kayak barang kang menjalar apa geni fil hatabi ing dalam kayu bakar. Jadi berteman dengan orang yang baik maka akan menjadi baik, berteman dengan orang yang jahat maka akan menjadi jahat. Gitu kesimpulannya. Ada soal asyuru utai majelis kang kaping 10 fi adabi ta'ami iku ing dalam adab makan wasyarabi lan adab minum. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun idza kunta tatkalane ana sapa andika turidu iku yentah menghendaki sapa andika mengharap sapa andika anta Aisyah ingin tak hidup sapa andika soal bin yati ing sehat badannya jadi kalau misalnya pengen hidup badannya sehat badannya gitu maksudnya saliman turkang selamat minal amrodi dari penyakit dari corona dan dari lain-lainnya atau dari penyakit yang berbahaya itu kencing manis, kemudian diabetes, kalau tudakhil maka aja manjingakan sapa andika fi ma'adatika ing dalam lambungnya andika ta'aman ing makanan ala ta'amin ing atasnya makanan udah makan martabak ditimpa lagi makan gorengan ditimpa lagi makan pecel ditimpa lagi makan kredok ditimpa lagi makan ayam nah, itu namanya ta'aman ala ta'amin wala takulan aja ngomong wala takulan aja mangan sapa andika illa kecuali idza kunta takalane ana sapa andika jaian iku wong kang lapar kalau sudah lapar baru makan kalau kita kan lapar gak makan ada peribahasa makan gak makan asal kumpul fa idza akalta lan takalane mangan sapa andika falatamla batnaka maka aja ngebeki andika batnaka ing wetete ing perut andika minat ta'ami saking panganan kenapa kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mala ibnu adam wa ansyara min batnihi orang ngebeki sapa ibnu aban ing wadah kang leuwih ala tibatan saking perut si ibnu adam ya bunaya wahai anak lanang cilik isun idza kana bika hajatun ila ta'am tatkalani ana bika kelawan andika hajatun utawi hajat ila ta'ami mari ta'am kalau kamu ingin makan faksil yadaika mangke ngumbala sapa andika ing dua tangane andika awalan ing dalam awale wadkuran nyebutlah sapa andika Innallahi ing arane Allah ala ta'amika ing atase makanan andika wala tabli at-ta'ama ibtila'an ajenelan sapa andika ing makanan kelawan temenan gitu. Walakilan akan tetapi ne dugi aluk matangunya la andika ing sesuapan madgon jaidan kelawan suapan kang baik. Fa inna jaudatal madgi maka satuhune bagus atau anane suapan tu inu iku nolong apa bagusnya suapan alal hadmi ing atase perut atau ing atase jantung lambung bisalah itu wakulan manganla andika mimma yalika saking barang kanyandengi iya barang ka ing andika
wala tudhib yadaklan aja lunga akan sapa andika ing hadaka ing tangane andika fil inna ing dalam wadah hauna ing dalam kene fa inna dalika maka setengah mengkonon memindahkan tangan ke tangan saat ke wadah satu lain ke wadah satu yang lain. Kalau makan barang-barang kan kadang-kadang satu tuh, nah tangan kita pindah ke yang lain, nah itu maka fa inna dalika maka setengah mengkonon seperti itu, makan barang-barang pindah tangannya ke sana ke kiri ke kanan. Nah minasyarrahi al-mamkuti iku saking kejelekan yang dikutuk durhaka. Ya benaya wahai anak lana cilik isun iya ka wadila sapa andika antaf ala ingeta migawe sapa andika kama yafalu asafilatu kay barang kang migawe sapa wong kang bodoh waro anasilan palan bodoh hai manusia falatakul mangka aja makan sapa andika fil aswaqi ing dalam sake pasar wala qari atat tariq lan ora ing dalam tengah-tengah jalan wala ala sabil tafakulan ora senajan ing atase jalan buah-buahan fa inna dalika mangka setune mengkonon makan yang tepat tadi disebutkan miskitu al muru'ata iku mutusaken apa dalika al muru'ata ing harga diri wa yujri lan ngelekaken apa dalik bi ahli fadli kelawan ahli keutamaan. Lanjut ya bunaya wahai anak lanang cilik isun iya ka wadila sapa andik wal bukhlas semertane pelit halaman 23 24 nah di sini iya ka wadila sapa andika wasyaroha sertane jelek sertane kejelekan faida jelas tangkatat kalane dadak sapa andika wabijada mikalan iku kelawan arahe andika insanun utai manusia tarifuhu kang wurus sapa andika hu ing insan awla tarifuhu atau ara wurus sapa andika hu ing insan faduhu mangkaning alila sapa andika maka ngajaklah andika hu ing si ahad tadi hu ing insan limuakalatika untuk makan bersamamu. Jadi kita nggak boleh pelit. Ada teman yang datang nih, dia duduk di sampingmu, ada teman engkau itu kenal atau enggak kenal, pokoknya kenal enggak kenal, di sini tarifu aula tarifu kenal enggak kenal pada uhul lima walatika maka ajak dia suruh makan bareng. Faida baqiyat minhu baqiyatun lantat kalane masih min kasaking andika baqiyatun apa masih sisa ya fatsaddaqa biha maka bersedekahlah andika biha kelawan baqiyah ala al hajati ing atase ahli kebutuhan wala tastagir syai'an tasaddaq bihi fa inna lil taqlili minas sadaqati mawdi'an la yastagni anhu al fuqara wa idza tasaddaqta ala faqirin fala tajdarihi tadi wala tasqit ya wala tastagir lan aja ngecilakan andika ing sewiji-wiji tasaddokalan aja nganggap kecil sapa andika ing sewiji-wiji tasaddaku kang bersedekah sapa andika bihi kelawan syek berapapun nilainya ya kita jangan anggap remeh. Sedekah cepet ya cepet, sedekah 5 juta ya 5 juta, kita jangan menganggap remeh kalau misalnya itu kecil gitu. 200 perak fa inna litaqlili karena satuna iku kudu kecil minas sadaqati saking sedekah maudian utawi tempat la yastagni kang ora cukup anu saking maudi al fuqara usapa saking wong fakir wa idza tasaddaqta lan tatkane bersedekah sapa dikalaing atas wong qaulun ma'rufan wa maghfiratan khairan min sadaqatin yasba'uha ada. Nah itu ayat Quran ya, ayat Al-Quran surat Al-Baqarah dilihat. Wastahid langsung sungguh-sungguh andika antuhfiya ingin nyamarakan andika sedekah ing sedekah andika nasi saking manusia fa inna sedekata sirtu fi ghadabillahi taala karena setune sedekah secara privasi secara rahasia iku madamakan apa sedekah privasi ghadabillahi ing mara Allah taala. Ya bunaya wahai anak lanang cilik isun itak kita kula sapa andika al aqla ing akal al aqla ing mangan wasyurbalan minum fil awani in dalam sake wada al qadirati kang kotor farubama jalasta bi nafsika minal amrad wa bi qadaril awani la yang fauka fihi tibu at-tabib wala ilajul hakim. Angkar kadang dodol sapa andika kedua dirine andika minal amradi saking sake gering bi qadaratul ula kelawan rakaat sih kelawan qadar kelawan tempat ya sakit tempat malah yang fauka ing barang kang orang manfaati iya barang ka ing andika fihi ing dalam barang tibu tawibib apa bagusnya jiwa
wala ilahil hakim lan ora obate bijaksana, wala tasyrab dan aja minum sapa andika minal mai saking air ila makana kecuali barang kang ana iya air nakian iku bersih, tuh airnya harus bersih kalau minum. Minal idron saking idron, air idron. Idron itu apa ya? Idron rakabat, nanti cari ya idron. Wa idza syarita lan takalan minum sapa andika fasanillah mangkang manila andika ing Allah qabla antas reba indra sedurunge yen nonton sapa andika minum sapa andika, wala tasrif alma lan aja minum sapa andika ma alma ing air aban kelawan securupan tegekan, walakin isyrabhu masan qalilan dan akan tetapi ne minumlah sapa andika hu ing air mason ing apa namanya santai ya, ing mason tuh ing nempel kalian best step wastari fisur bikalan istirahatlah sapa andika ing dalam minum andika walakunan becik ana salah sama rotin ikut telus sakebalan tafsilu bayakul lima rotin utawi rincina saban-saban balenan wa ukralan kang lian bidikrihim kelan dikre kabehan Allah ta'ala bidikri ismallah kelawan dikir asmaning Allah ta'ala 24 ya 24. Oh ini masih ada 25. Washkurhulam bersyukurlah sapa andi kau ing Allah lan ni'ami ngatas esak nikmat Allah la yuhsiha kang ora bisa dihitung. Ha ing nikmat al-adu apa bilangan wallahu ya tawalla hidayataka wa irsyada kalan utawi Allah iku ngursi Allah ing hidayah andi kalan ing petunjuk andi Allah alam bisawab. Insyaallah nanti kita lanjutkan lagi selanjutnya. Adarsu yang selanjutnya ini telah beres ya. Nanti kita lanjutkan adarsu ke-12. Wallahu a'lam bishawab.